Dari Bucang Gandong, dia meninggal akan ditampil oleh adik kita, Bambang. Kembali juga kabar tadi. Thank you.
Terus ngono piye? Lah. Terus. Agus teko larak penaraga iki. Ayo nyambut gawe le. Moh aku, moh, beratamu, moh. Juragan kuwi juragan. Juragan? Ya dong. Woi. Assalamualaikum. Yo.
ngudi. Latuk. Yo, gandong anak pinter ya kau nenggi ateng. Gak bocah aja nenggi Agus. Teko Melara, Ponorogo. Patare Wahyu, tapi biar dekabune. Wanteng pateng pernyonyong. Iya weh. Deh, eh gantengnya ke sing seru rapopo badeke wih lu. Ojo banter-banter. Lah iya. Nyedak-nyedak pacare ye. Wih, paling ngarep nyawer. Satu. Eh, nyawer. Loro, langsung maju loro. Arek bingung ora ndek gandengan. We'll be right back.
Gus. Dijebal kan Gus. Ha. Ya. Ha ya. Blong abeh. Keduren lek kayakmu ambune kaya mbok cak. Wes. Plak plak. Hah? Lah wong rupane kaya ngono kan ditepuk iki pitung lho iki pirang-pirang ewu wong. Wong sitok lho rene tepuk tangan. Ya wes sak kita jalone. Tepuk tangan Pucang Gandong dari Mbara Ponorogo Agung. Lah aku nek ning ngene iki ya sosok ya kaya kethek, kaya munyuk ora ngono. Oke, Rut, berapa waktu? Kaya wong yo munyuk kali ya. Mas, satu. Yo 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 Wong nak omong ning mbokmu kowe. Ya.
sing gedhi-gedhi, dadine sing gedhi-gedhi maju kabeh. Tibyone kabeh. Ayo kabeh maju. Kabeh maju.